Assalamualaikum, selamat pagi. Iki wong padha libur kabeh sekan, mergo sik acarane sik Hari Raya Idul Adha. Akeh sing ndak makarya iki goese bolone rada akeh. Alhamdulillah iki esuke jan alhamdulillah terang benderang cerah. Dalane bareng ya mulai rejo. Hamparan sawah padine mulai menguning. Jan sejuk. Iya. Heeh. Lah aku wedi lho munggah. Halo, selamat pagi. Iki ngumpul iki personile sing suwi ndak nyanyi malah gabung iki. Mbak Menok. Heeh. Ben ucul dhewe lho. Jadi digantung nih kono lek wis ta. Saiki kurang ngenteni sapa? Ah, wes. Ngumplok wisan. Wes, personile kelompok kabeh. Ae, wah bundaku barang ki mang yo kene, gas. Heeh. Yo. Personile akeh iki. Heeh. Setat. Bismillahirrahmanirrahim. Nyampe tanggung gunung. Kae gunungnya ketok isan. Yo. Bolone akeh lur gumeng. Personile 8 kabeh. Alhamdulillah. Sejuk udarane. Mergane wis di bawah Gunung Budek iki. Daerah Panggung Gunung. Omahe yo wis apik-apik. Gek suwejuk. Lurus, Pak. Ngulon iki. Kowe kok panggah ngulon ae. Wah. Kowe panggah ngulon ae. Ayo, Bu. Yo, suwi ra mancal. Kadang ngas. Yo. Gas yo. Ndajari mak menik karo Mbak. Yo. Iki sing panggah ngulon ae iki. Ngulon pokokno. Iya iya. Heeh. Kompak yo. Yo Mbak Rin, gas, mumpung libur. Mangga Mbak Mur, ayo gas yo. Yo. Sing tas belah wedhus sik iki. Lah.
Yo, tinggal olahraga sik. Urung nyate. Yo, Mbak Mena. Iki piye? Libur iki saan? Libur 3 hari. Libur 3 hari Mbak Mena lho iki. Nutuk neleke anu, nyate. Lemparan. Kompak. Iki. Oh iya. Nyampe Gunung Budet. Gunung Budet. Oh iya. Iki nyampe Gunung Budet. Oh, botoknya libur ra minggu. Apa orang buka kono? Tumenggeng Surantani. Anu, ulama ya, Pak. Sejarah Tulungagung. Alhamdulillah nyampe Bukit Lemparan. Kayak bolone saleh wis tekan kae. Nggih. Suasanane pedesaan. Sejuk, gek tenang. Jalannya patingan terus. Mlaku iki. Piye? Kok dhuwur nang apane? Senin Kemis. Yo. Atau sebokongku sebok shooting. Heeh. Boyoke iki oleh. Pengingine malah nyalor piye to, Mak? Iki pemandangan alam jan yo iki lho, pemandangan alam ya. Lestari Alamku. yo. Yo. Alah kadang yo manca, kadang yo jogging karo. Yo piye disurung? Yo Mbak Titi, tak tarik. Aduh. Anyar nah. Ndak melek Mak we. Yo. Disurung. Wah, kok gak golek bojo Mak. Aku piye? Yo. Piye? Melek oli. Piye kali? Alah wes ah. Ya. Lah kae sing sepedaan wis teko dhisik ndorong nang kono kae. Lah iki Mas wis malah tekan dhuwur e. Alhamdulillah. Ndak enek medine. Sehat. Matahari terbit. Heeh, ndelok sunset iki. Sunset nang lapangan cabe. Heeh. Kae gumunah. Piye Mbak Mena? Wes. Wes. Wes nak. Ada lho yu. Alah wes. Ada ora usah rono, ora usah. Iki lho dilarang melakukan. Bu Titik piye? Aduh. Ndak iya. Wis nak dhisik kok. Jelajahan dhisik. Ra krasa. Saiki saya Wes, demoke ndak bisa bohong pokoknya. Bagire yang sor. Mandine begini. Sing kene dhewe. Iya apa to? Pak Cio. Sing terakhir tan dhewe lho, Ndut. Ayo Pak Cikri. Warung cilik resik kan lho. Sapa? Ora omong-omongan. Oh ndak ada pun. Mas aku ditelepon.
Saya aja warek-warek sarapan kok ora sedeng nggone sarapane. Diganjel roti sik, Mbak. Bar diombeni. Heeh. Nang jero teng melembung. Cet. Wes. Piye nyerah? Ndak ngatasi wisan iki. Ngatasi wis uwek. Wes. Menyerah Nyerah. Wes. Angkat kaki. Menyerah. Wes. Mbak iki wisan. Lah. Yo. Menurun yuk. Yo. Lah iki lansia sehat ya sing ngene iki lho. Nah. Masuk lansia. Lah. Yo. Yo. Tekan ngomah kok mijet Pak Marno lho iki kok. Piye bakal sego pecel sarapan sego pecel. Jeruk minum Jeruk. jeruk. Lah, piye iki piye? Yang kene ambile titik kok kon muni titik ndak rawan kae. Lah. Oke, suasanane nggih sarapan. Ngarepan enek bunga-bungane. Iki tandurane tales gula pari. Nah, iki ngarepe persawan. Iki posisine saklore Gunung Budek. Pentol kono kamu to, Mak? Ndak doyan pedes. Pas dibosi. Piye. Dongane malah ndak oleh bojo piye iki? Nah. Wong loro ke dongane ngono. Iya. Rapi golek lomba watuk. Golek sing pegawai dadi kok oleh pensiunan. Wah. Pensiun digadek. OTW pulang iki tekan ngendi jenenge? Tekan. Iya. Wis panas. Kembang apa iki? Kuning-kuning. Iya. Wis mulai panas. Murat marit sing mburi. Lah ya. Wis kewareken mancal malah aras-arasen. Cuaca wis panas. Bye-bye. Yo menggo. Yo, bye. Kan ngomah. Karak lempoe. Dek diblonyoi sikile. Alhamdulillah. Tekan ngomah.